Iya Retno Manggali. Sampeyan apa bener-bener cinta karo aku? Tulus tumusing batin aku tresno marang kowe. Umpama uripku ora iso dawa ning alam bebraya. Tak entengke patiku tinimbang ora bisa urip sesandingan marang kowe Retno Manggali. Apa ya kaya ngono to, Kakang? Iya. Yen pancen tenan tresno karo aku pingin ngerti sumpalan janjimu karo Retno Manggali. Retno Manggali. Ora ana wong wadon ana ing alam padang kene sing bisa ngebekke pikiraku kejaba kowe Retno Manggali. Kaya aku, Kakang. Ing umpama ing jagat ora ana wong lanang. Luwung aku urip ijen tanpa sesandingan karo sapa wae. Sing tak jaluk kowe hati-hati ya Manggali. Jangan bahula. Menapa? Saka ngendi? Lho, Ning jaba. nggih. Joko bahulan ndi? Lho, Joko bareng sinten boten wonten setunggal yang mlebet teng mriki. Gusti. Joko bahula iki pacang aku. Lho, boten wonten Gusti. Ono. Ora Ono. napa jenengan iki tilem lendur napa pripun? Ora. Ora. Metu saka kamar aku digawa ning taman karo Joko bahula. Sumpalan janji karo aku bakal tresno karo aku selawase kok. Boten wonten setunggal priya mlebet mriki Gusti. Ono. Lho. Kakang. Kakang bahula. Loh. Waduh. Piye iki kejadian? Dadan sing kaya ngene iki. Wah. Dadi bingung atine awake dhewe. Mumpung durung ayo, duduk. Ayo. Biang. Manggali. Kowe ning apa? Ning apa biang mbok? Celok mrene. Ngene lho Biang, iki mau aku karo katresnanku ning nyatane saiki ora ana si bahula. Ning kowe iki ngipi paling baola. Ora ngipi wong ana bahula ning aku. Aku iki malah disumpalan janji yen umpama ora iso sesandingan karo aku, lu pejatu makaning pati kok Biang. Baola ngomong ngono. Heeh. Karo kowe. Karo aku. Janji karo aku Biang. Sumpah mekaning pati. Kaya ngono Biang. Golek ana to Biang aku tresno lho karo bahula. Pripun? Uripku sakloron. Nggih, Nyai. Golek ana manungsa kang aran Joko Baula. Gorene. Sendika Jawa. Ora usah bali yen ora nggawa Joko Baula. Nggih, Gusti. Budal. Manggali, Piye? kowe aja nyusahke wong tuwa wae. Turu saturu mbok jadi ngucap donga. Aja angger glosar-glosor.
yen kaya ngene kowe dhewe sing nemahi wahaya. Biang kira tresno karo aku ta yo apa? Lamun biangmu ora tresno karo kowe ra mungkin biangmu ngutus murid biang. Aku dadi anak apa nate njaluk biang aneh-aneh to? Ya ora. Amung njaluk golek si Joko Baulae biang muring-muring karo aku. Jane aku ora muring-muring. Yen kalamun panjalukmu ora keturutan biang miring, wirang. Biang. Biang ki wis kesohor. Rondo calon anak. Ilmune ora kena digayo karo sapa ae. Yen biang ora iso golek Joko Baula, luwih becik aku tumekaning pati. Ngerti biang, nganti biang keprusut omong wiring iku mau. Ora krungu apa piye kowe? Jenenge wong digdaya lambene iso mengosak penake ning kabeh ana artine biang. Ayo dinteni. Tekaning Joko Baula. Ayo. Adrasana lan Barata. Ya apa, Kang? Dina iki awak dhewe diutus karo perbekel kanggo jaga katentremane kampung, jaga katentremane desa, merga ning pendopo ana sarasean. Bener, Kang. Jarene desa kene iku diblabar janur kuning. Wong jero gale metu, wong jaba gale mlebu. Kaya ngono Barata. Awakmu kudu kok eling-eling sapa sing bakal mlebu, ojo sampe kowe lolosake. Dadi tegese desa iki diblabar janur kuning. Wong jero gale mlebu, wong jero gale metu, wong jaba gale mlebu. Nah, Sapa ae sing miksa kudu tindak. yo sak-isane. Lho, Apa pancen bener? Iki desa Galunggung. sik isana sak gurunge awakmu takon, Ya, takoni sapa aranmu? Arata Jaya. Barata. Kowe Sebalike kowe sapa? aku Buris Raw. Sijine, Andrasana. sijine. Barata. Sejo karepmu arep mlebu ning desa Kalungkung. Ngarep aku wis kandha. Arep mlebu ning desa Galunggung. Ono perlune apa? Ngomong, Kang. Kowe ora ngerteni apa sing dadi kekarepku. Mula sing tak jaluk, dina iki aku kepengin mlebu ning kampung. Nek tak cegah gak tak oleh mlebu ning kampungku. Oh, bakal tak gawe karang bang desa Oh, Kalunggung. bangsat. Tentono papan panggonan kene. Karepmu adu kesanten. Ya, Rapalen Joko Mantra. Aja sampe lali. Peno dadang.
sipatiku keng jaga kampung telung. Kelakon dadi mayit ora papan Aja kaken pangucap. Buktekno. wis kasil. Kaya dikaya asu nyatane melayu. Minangka iki dalan sing kawit utawa gak bakal mreset apa sing bener apa. Ayo, momong urung kerja sulit ping Bagassurya. Ayo ditodo lakon. Ayo. Kena darani suran-suran. Dina nyepi wis wayahe uga rampene kabeh kudu pepak. Bebasan nek wong Jawa ngomong sambingan. Gitu ya. Mulane sing tak jayu iki dina budal. Ing pasar kae, apa butuhmu nang dukun nang balire tak enteni saiki. Ya wis nek ngono aku tak budal ya. Iya. Iki dina kaya desa wis ditiwancine nyelameti mbancaki supaya slamet kalis ing Sambikala ora beda. Setahun pisan bebasane aku kudu ngawuri ateges nyelameti utawa mbancaki desa supaya kabeh wong-wong bisa slamet gak ono alangan apa-apa. Sajake tolah-toleh. Sopo jenenge? Retno Manggali. Nalike wae aku Bagus Widi. Bagus Widi. Kowe lumaku ing tengah dalan tanpa rewang tujuanmu kate andi. Ki biasa, mlaku-mlaku goleki wong sing kesusahan, njur tak paringi bantuan. Kaya ngono. Mapan kebeneran yen kowe ngekeki bantuan iki dina desa Kalungkung nedeng-nedenge siji sura bebasane, ya. Adat kudu dituruti ngrawat desa, mbancaki desa, nyelameti desa. Supaya rakyat kabeh bisa selamat. Nek kowe gelem bantu apa tak tampani. Sing dibutuhake apa ae. Mengko bakal tak kirim rono. Sing dibutuhke rono siji loro, sapi sak pasang. Ora apa-apa biang duwe kabeh. Yangmu sapa jenenge? Rondo calon arang. Rondo calon arang. Kowe Retno Manggali. Aku Retno Manggali. Aja kaget, aku beda karo sifate biangku. Yen biang kaya ngono ning aku seneng tinulung marang wong lagi kang nandhang cecingkrangan. Aja kuwatir. Nanging kabeh mau wis keprungu yen calon arang penggawane nenung modhong nyantet lan sak penunggalane. Kowe kalebu anake. Mestine sing sandingan marang wong lanang akeh ngadohe timbang nyedheke. Lho. Aku ning aku ora nyedhek sampean, aku paring pitulungan lho. Retno Manggali. Iki sapa? Iki bojoku. Oh. Aku Retno Manggali. Aku Mas Dewi. Nimas Dewi. Omahe sampean ngendi? Omahku nang kene iki ae. Oh, iki mau Kakang Bagus Widi kondo karo aku yen Kakang butuh bantuan. Mengko bakal tak terke sapi sak pasang. Apa? Kok apik kelakuane? Ya, anjane aku seneng paring-paring karo wong mergo aku becik. Tapi sampean kok ngerayu-ngerayu bojoku? Aku ora ngerayu Kakang Bagus Widi, ora ngerayu. Sampeyan salah panompo karo aku. Sampean pantes nek sampean iku prawan tuwek. Gak iso ta sampean golek wong lanang liya. Nek gak ngono bojone wong, Aku ora nggodha bojomu, Mbak Yu tenan aku ora nggodha bojomu. Kakang Bagus Widi mbok dijelasake kok malah kaya ngene iki lho. Aja salah tampa. Yen kowe ndak kuat tresna karo aku ora dadi ngomong ning bojo cemburu. Mula aja mbok lawehi, ya.
ala tanpa rupa, kowe tetep bojoku. Iki anake wong ora bener. Aja mbok ladeni. Ayo. Kok aku omong bareng pitulungan karo kowe. Wonten menapa jenengan kok banget tangi semenika, Den? Nggih, Den. Apa ya nemen to Biang? Apa ya anake dukun santet iku ora oleh apik kaya aku? Sinten sing Bagus pendengi to karo aku. Bagus. Jare aku anake rondo calon lanang tukang santet tukang tentu. Ora pantes yen aku ngapik barang wong apa pancen bendoko. Den, mumpung dereng tebing mlampah menika, monggo wasul mawon, Den. Kaya ngono. Nggih. Monggo, Den. Aku arep ngerapalno kitab Iloduni. Ing nelang sing kuwani wangen sumangam berade. Oni jang dengan bergune. Amli Gara-gara Biang. Aku dihina karo wong klungkung. Gara-gara Biang aku dilokno prawan tuwa Biang. Leres, Nyai. teko dolan mulih nangis. Teko dolan mulih nangis. Nyalahne Biang. Mangan gak mangan apa jare Biang kowe nyalahno Biang. Aja ngono Biang. Apa salahe Biang? Mbok yo dilereni nyantet tengong karo wong to Biang. Mbok sakne karo aku dadi prawan tuwa lho Biang. Ora ono sing jelem karo aku. Kowe dilana sapa? Bagus Wedi. Bagus Widi. Bagus Widi. Kalungkung kuwi, Saka klungkung kono. kalungkung kuwi. Milana kowe piye? Jan aku arep ngepek Bagus Widi karo bojone. Jare aku anake tukang santet, prawan tuwa ora payu rabi gak nyorok karo wong lanang. Aku ora ngono, Biang, aku ora kaya kowe, Biang. Kowe dilana ngono. Atimu lara. Kowe ya apa? Kula boten semrep nek Den Ayu menika dihina-hina ngoten niku. Kowe ora ngerteni. Mboten ngertos, Nyai. Gunane apa kowe ngomong Ratna Manggali? Bocah sito ae kowe ora tetas. Ngapunten, Nyai. Boke paten. Minggir kene. Galih kene. Kowe meneng kono Manggali. Aku gak terima nek kowe di kowe
ora ati wong. Sampeyan ate lapo biar. Menang. Sing penting keturutan apa jare penjalukamu. Hitab Pilodoni, aku njaluk gawemu. Teko mrene, teko mrene, teko mrene. Kowe tak tekano rene, aku njaluk pegawaianmu. Patenana bagus iki, budal. Bagus witi musuhe biyang. Nek gak dipateni dadi ontran-ontran. Ayo meeting. Budal. Ayo mlebu. Kon niku oh digeleki ket mang patrol kok ya. Ada apa? Ada apa? Tapen nak tapen tuh. Tak ngerti lah kalau Eyang ini jaga. Tak perlu, tak apa. Angel. Tadi wong Bali. Awak dhewe nang kene iki ronda. Ah rondo. Ronda kok. Oh ronda. Bosone Bali ronda iku apa ya? Ronde. Hah? Ronde. Rondi buaya. Ana Ronde beli tak mampu, beli mampu. beli. Blibli.com. Shopeepedia. Lah iya. Awak dhewe nang kene iki jaga keamanan ojo sampai desane iki kesro. Bentul. Ojo sampe desane awak dhewe kelebon maling lan sak kanca-kancane. Heeh, mangkane jaga nang kene kudu ngerti isyarat kentong. Oh, keneng kono isyarat ya, Heeh. Mosok sesok? Nek ngene siji. Apa? Iku Rajapati. Siji Rajapati. Heeh. Nek loro Nek loro iku Rajakaya. Rajakaya. Heeh. Siji. Nek telu. Iku apa iku? Apa iku? Apa iki ana wong kelangan. Nek telu ku wong kelangan. Nek sing ngene apa iku, Sob? iku wayahe wong adan subuh. Kon niku kandhane gak percaya. Oh, Sob. Iya. Lah nek Iku tanganmu gatel. Gatel lah. Gatel lah? Ya iya. apa? Iku wong dolek ope. Wah, ora ope bakul bakso kok. Gak bakul bakso gak ngono. Ya apa? Nah, Padha gak pejuse. sing penting awak dhewe njaga. Ya. Aja sampe kebobolan. Mangan nek kon kok njaga sing pojok wetan, aku nang kulon. Dhewe-dhewe. Ya iya. Kon
Aku etan kon kulon. Ya. Pemane iki wis krungu-krungu iki kabar iki wis apa iki suasanane iki suasana gak enak. Hawane adem ya, So? Iya, hawane kaya semriwing ngono. Hawane ku piye ngono ya? Kaya cara mangan ngono gak iso enak. Ya. Aku nyenikit mang ya krasa gak enak lho, So. Kok ngene sih to? Hawane ku piye ngono, So? Gri. Rasaku kok kaya gak nepake ngono ya. Iki kok adem-adem piye ngono, So? To. Ono sok meden-medeni to? Ora. Ono ngomong ngono. Wah. Ati lho hawane, So. To. Kok boleh ngene to? Ah, ya, So. To. Hawane kok Apa to? Apa to? Apa? Apa ini? Iya Allah. Muga-muga ae. Gak apa-apa muga-muga emang. Glon. Apa iku, Mang? Aku gak iso ngomong iku mang apa jenenge? Masalah. Kok ono makhluke kok koyo ngono ya? Lah yo. Welek kaya awakmu, So. Kok kakekmu ngono ah. Iku mang takoni ya apa kok iso kerok gerusuk moro gerumbul-gerumbul gak Moro-moro karo-karuan. teko, So. Hah? Moro-moro teko. Lah iya. Suasanane koyo ngono. Kok moro-moro lekeke. Nyawat-nyawat. Sampeyan iku ana wong wis tenang-tenang kok iso. Awakmu iku bengi iki bagian apa? Patrol. Kula ronda patrol. Ronda, patrol. Lah kok gak keliling kampung malah omong-omongan kepantesen ta kono iku. Sampeyan iku koyo numpak sepeda nu wis entek pirang liter isan. Lho, kaya no Bengi kampung. mubeng Pak, sikilku sampe linu arene. Aku iki ning kene pamong. Pak Bayan. Oh, Pak Bayi. Bayi kakekmu ah. Bengi iki aku keliling kampung butuhe niliki utawa ndelok sing jaga sapa. Kok nduk kene awakmu jaga malah rasan-rasan. Sampeyan lak ampun matur. Wong jenenge wong jaga kan keliling. Lah kula sampe totok kene kok jare sampeyan niku kok sik kurang pernah. Nek kula longgo sampeyan seneni, budal sampeyan seneni. Sampeyan iki bayan cap apa? Cap omeh. Lho, Gak ngono. Anane kok ndek kene nglumku. Kok rasan-rasan sampe keringetan niku lho wis wonten lha. musababe Pak Bayan. Lah masalahe opo ngusah atase keliling kampung tek tok tek tok tek tok tek. Ngeten lho. Kula wau lak keliling kali Wantor. Wantoh. Lah nggih lari niki. Sik tak. Iki kok panggonge akeh lamuke ngangung-ngangung e. Lampuhe lemu. Iki munu gara-gara listrik sering padam. Oh, Mas Andi. Iya ngene iki. Iki lho Mas Andi, wake nyamuke. Lah iya, kakean listrik padam ya boleh dadi nging ngene iki. Cerita supaya awakmu gak dipaido karo pamong kabeh. Nggih. Tugas kula keliling kampung. Iya. Empun kula ayahi, empun kula lakoni kali Iya. Wanto. Teng mriku wau tepak teng pujuke kampung. Grumbul, Grombol mriko. punden. Lah,
sing gone peteng iku Lah, apa? niku peteng, ya bener peteng maksudnya kula. Teng mriku kula leren Kaliwanto. Enak-enak wawan rembak, enak-enak omong-omongan, jitok mengkoro. Angin gemruduk. Ongkop. Gak nok terarane angin, wit-witan obah kabeh. Terus Lho, teng mriku kok mara griming. oh ana glati landhep. Glatilan. Lah griming-griming. Pertondo niku. Oh, pertondo tondone. Mak bedunduk. Mak pecungul. Gak ngono kok mak bedunduk, mak pecungul. Mak apa? Sing enak lho, mak pelidit. Ha. Mara mecungul wonten sing jenenge kaya bangsane lelembut. Oh, menir, dedel, Lepung sampeyan niku. Bangsane niku lho, gendruwo. gendruwo, Nggih, setan, Banaspati. bayang kok medene ngono. Lho, Sampeyan mboten wedi. Aku iku dadi pamongkas setahun 2 tahun. Nggo kampung iki bebas aman tanpa ana huru-hara. anane kula purun dados ronda. Niku nggih merga kampung niki biyen mula niku aman. Lah, kok cerita ngono kok? Lah niku wau sing kula kaget gian. Kok Alah. mara-mara wonten griming-griming, mara bedunduk mboten karu-karuan rupane. Bayan iki gak percaya. Mboten percaya Gak sampeyan. percaya. Toh, iki nek gak percaya Bapak. Sampeyan mboten percaya sak karep sampeyan. Ngono iku sampeyan dhewe. Iya, Pun kula tak tutukne ronda. iya aku ya tak keliling rono. Sampeyan tak kandhani Pak Bayan. Iya. Kampunge iki wis gak aman. Nek iso didol ae kampung iki. Kakekmu kampung didol iki. Nek didol angel payune. Angel? Heeh. Siapano? Kreditno mawon. Gak ngono paji ta. Iso. Wis, tenane Pak Bayan ya. Oh, alah. Tak tutup rek kok si Pak Bayan. Arek kabeh bayan datane kendele glani. Ya mono ya mene bayan iki puluhan tahun. Lah nek perkara gendruwo elu-elu Banaspati, wewe gombel bolos lemes. Ya gak mungkin lah desa kene. Kene ku pecete jelembu. Ayo akeh. Kok sapi Kowe kabeh tak prentahke coba ana ning desa kabar pawatane sida. Apa wis? Lho lah kaya. Iki tak wanti-wanti tak ceblek tambah dulu. Nanging enten pawongan sing iso mlebet. Tujuane Ngapunten, Gus. Padha ae. Tujuane pawongan kekalih menika bakal goleki sing ngono bener. Kamu kok krungu wong liwat dalan nek Joko Balut anake Ibu Baraga. Mesti salah. Oh iki tangan iso mlebu.
Besok metu. Sampun kula balekake tapi Ayo nyumet nek dulu. kula geger. Kula bosoran. Terus Ya aku kalebu. Sopo kate koyo jembrak. Kelan tinggi ing tuku. Ada ngene tak Awak. Iki betul aja Makutane tak mau. Mat. Aku kudu melu cawe. nggih Gus. Kaya nek ora penak banget. No sukramane Kamu telu bluwe. Ayo sing hati-hati lan. Sopo rame-rame kok? Makan pentol. Kuaten ku arek. Lungguh, ngomong sing enak. Ono dadak apa Kang Bayan? Ngomong terus terang. Kula badhe ngapur. Sing sitok, Kula repot. sing sitok. Lo badhe kondo. Lapor repot kondo iku ngono padha wae. Sami mawon. Sing enak ta? Ayo, ayo, ayo. Ayo, kon jake apa? Kula badhe ngomong, Ngomong. Kon bicara. bicara. Kon Kula badhe kondo. kabeh mau padha wae. Sami mawon. Ojlok. Aku kabukelan lho, petinggi nek wong Jawa lurah. Gak kowe jen mbok diajeni apa iki? Bismillah. Diajeni. Ajin piro? Billahi minasyaitonir rajim. 70. Hah? 70. 70. 30 ya? Ah, bonor Piro? Kapayu. Rumah samaku bareng kate cocol. Maksudku iku wedenono lho. Ngene lho kompak. Duwe rakyat telu goblok. Aku iki disungkane wong kampung. Longgono sing tepak ngono lho. Oh, kowe gak entos sampean niku ngono dadi bakal. Jar. Bakal kok bekel. Ya ora badi kaya apa. Kowe kalebu masyarakat sing tuhu bekti, ya. Jaga anane keamanan kampung. Nggih. Ana hulu hara apa? Lah. Lho, Lah. sing temen ta? Ngeten lho. Lah ya. Ngono lho. Begini lho. Enek dadan apa nganti kon mlayu nang pendesa. Ngomong sing tepak. Ngeten iki. Kula tugas kula ronda kali lari niki. Nggih. Nah, terus mantun keliling kampung. Ya. Kula niki mandhap wonten pojok kampung wonten gerombol krungu. Ya. Biasane mriki lah aman ae. Itu jelas mama. Lah niki wau mboten kados ngoten. Enak apa? Lho, ngormak bedunduk kula niku dikuyo-kuyo kalih kaya bangsane gendruwo ngoten. Nggih. Lah kula lapor teng Pak Bayi. Apa Bayan? Bayan. Ngono. Nggih. Ngriyen. Kula niki mau nggih mboten percaya. Lah, Pun puluhan taun dusun mriki mboten wonten wara. Lah niki lapor dene gedruwo. Mbon masuk akal lah. Akhire kula mboten percaya kula keliling malih. Awakmu sekali Kula kan mriku ijen wong bayang nggih pun wedi ngoten-ngoten. Ya yang bayan. Lah nggih kula kalih rokokan. Beluk kebul-kebul kula pikir lho kula Abdi dae. dilalap peluke Dracula.
Pancen bener. Nggih. Iki mbok menawa kelengake Nggih. kurang pendak pasal maneh. Iki suran-suran wayahe balikan, wayahe bancaan. Kowe tiang-tiang iku Umpama kelambi ya diombas resik. wayahe ngono. Durung wayahe. Lah, Dinane Sukramanesi sing paling apik. Kemis Pahing Jumat Legi. paling nggih pun gendruwone lesu ya. Lesu koyoke watu. Paling gendruwone Tuwe. niku rasane Dracula pun kebelet kaya. Kaya Dracula kepengin mangan bakso. Ayo awakmu, pentole sak mene-mene papat. Warek kok, Bro. Alhamdulillah. Wong lagi sungi pentole 8. Lho, boten saged mulet kula. Iwat. Ayo sing prihatin gitu ya. Kula dene iki ndonga dhewe-dhewe ayo melek supaya slamet. Maca apa isamu? Kan iso apa kan? Aku Sapa? maca koran. Kon maca koran. Kon Komik. kon Maca radio. goblok. Maca. Maca iku contone gitu ya. Tak. Titik Lah. Memuji nyemedi marang Gusti Kang Murben Jagat ngono lho. Kaya wong sing iku lho bayar bulanan iku lho. Oh, IndiHome. Indigo. Kon kok tak bacok lambemu kapok. Terus wonten bom-bome. Iku wifi so. Rasa rek apa sing tak goblok. Kok ya dirungono. Foto iku padane ndonga. Oh. Sing kene iki lho. Pak Alan. Pak. Siji, loro, telu, berdoa dimulai. Wong samene kae kabeh bodho ndonga. Lah iya. Kok sampe ana barang halus mlebu karo iki Gak ana sing ngeruh, Pak. Bekel moro-moro merangsang kaya ngene iki apa? Sesuk ngomong titik-titik paling. Kon penambu kupinge ambu apa? Bapak pelek saja, Bapak. Wah. Ya apa? Tekanan dodone bek iso ngomong. Kono lak pinter nyowok ah. Pak Bekel. Pak Bekel. Pak. Pak. Sabar, Pak. Pak. Loh. Nyowokmu keliru. Nyowokmu keliru, ada kurang menisor. Kurang menisor titik. Loh, gaya iku sowok. Awakmu kabeh para murid iki jelas-jelas wis ora ana. Oh. Mumpung dulu. Nang ayo dilebokno dirawut godono laporan nang mudi. Kene lapurane Awak dhewe mboten saged mutusi. Iya. Yo napa lek kan wonten sesepone. Laporan ten Barada mawon, Bu Barat. Lah ya ayo diurus dhisik mari ngono. Lapor nang Kubaran. Monggo. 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 Joko. Sajake pinter.
Joko Baula. Ngerteni nek wong tuane wis tuwa lungguh dipapakno. Joko Baula, Nggih, Bapak. ngertenono ngger ning tlatah Klungkung lan sak kiwa tengene iki ora aman kahanane ngger. Lah sekabeh iku tumindak iku sing nyebabno pokal gawene menungsa sing duwe sifat laknat ya mbok rondo calon arep. Ya kang sinebut dukun santet kang sinuwun. Ora ana iso sing nandingi. Senajan to bapa ora bakal bisa nandingi. Mbok rondo calon arep. Kelamun ora ngerteni daya pengapesane calon arang, Ger. Joko Baula. Ajeng pripun, Bapak? Ger. Ana paribasan bapa njaluk kringet sak tetes. Kowe aja wegah-wegah kangelan. Mergo samu barang iki ya uga kanggo kowe besok iso urip mulya, Ger. Mula kowe tumuju ana ing Goraraya papan dununge utawa papan panggonane si calon arang. Ning kono golek ana wanita sing minangka anake calon arang. Ya sing sinebut lek ora salah iku Retno Manggali. Yen wis petuk Retno Manggali, Ger. Iku padang atrawang yen si calon arang bakal bisa kalahno ya. Kowe yen petuk Retno Manggali utha-puthon kowe pura-pura tresno marang Retno Manggali. Ning iku njaba Retno. Jerone kowe betheke iso ngerteni daya pengapesane si calon arang. Kowe wis paham apa sing kabeh ngomong ini Bapak nggih? Nggih, Bapak. Ya nggih. Sakmenika kula bidal teng dene calon arang. Heeh. Sakmenika calon arang niku terkenal dukun. Ya. Kula bidal teng dene niku napa mbek paribasane niku setor nyawa, Bapak. Kowe ilingo pesene Bapak, aja sing mbok pedhut aja si calon arang. Golek ana anake si calon arang sing jenenge Retno Manggali. Ning kono takok ana bujuken. Gawen Retno Manggali kebimbang marang awakmu. Yen wis Retno Manggali nandang kasmaran marang awakmu, kayuyon marang awakmu. Takok ana nggih. Apa sejatine daya pengapesane si calon arang? Sampeyan nduduhaken dharma bekti kula mboten Bapak. Ya nggih. Kula sakahan lampahi, Bapak. Kowe sanggup nindakno apa sing dadi perintahing bapa. Senajan to ning kono toh pati toh nyawa, kowe sanggup nggih. Nggih, kula saged. Yen kaya mengkono nggih, Joko Baula. Nggih, Bapak. Tak jalono marang Sang Hyang Widiwasa. Muga-muga anggonmu kupati anane daya pangapasane calon arang iso kasembadan ya nggih. Awakmu iso kalis ing Sambikala nir ing Baya lan nir Sambikala ya nggih ya. Joko Baula. Kula aja dadak kesuwen nggih. Dina iki gage budal nggih. Tak pangestuni kaya dene Bayu Mili muga-muga kasembadan. Kalis ing Sambikala sekabeh tindak lakumu ya nggih Joko Baula. Calon arang senajan to kowe wanita sing sucan ning dina iki bakal tumekane pati calon arang.
Lho kok malah apa itu? Mosok lali karo aku. Aku gak ero. Iki ketokane aku nyasar iki. Tak balik ae. Eh? Gak oleh balik dhisik. Golek balik lah apa wong ketokane nyasar iki kok. Gak nyasar iki pancen bener wong wis semayan kok lali ku. Semayan apa? Retno Manggali. Retno Manggali. Sing mbok sayang-sayang jaremu umpama ning jagat iki ora ana wong wedok liyane aku sampean gak bakal gelem kawin karo liyane aku. Retno Manggali. Sik. Retno Manggali. Ibumu jenenge sapa? Rondo calon arang. Oh, mapan kebetulan. Bener berarti. Aku golek kowe. Golek aku. Yo. Dadi tenan tresno karo aku. Yo, aku tresno ambek kowe. Ngono alasane ora tresno. Ah, ngene. Retno Manggali. Aku arep takon. Ibumu kuwi kan terkenal dukun santet. Nah, Ora ana sing iso ngalahno. ora ana sing iso ngalahno. Lah iku piandele apa ya? Lah kok teko-teko ki malah takon piandele. Teko-teko ki kudune ki malah ngomong aku teko sesuai janjiku Retno Manggali. Aku arep nglamar sliramu lak yo ngono sih Kakang. Iya, aku bakal ngelamar awakmu. Tapi ngene, aku butuh si calon arang iki piandele apa? Kok malah hubungane karo piandele iki? Lah awakmu gak gelem dudono piandele calon arang ya wis tak balik. Kakang bau tadi kok berambal iki kereta. Mengko dhisik. Lah gelem dudono ta gak? Aku bakal ngimbangi tresnomu nek kowe gelem dudono apa piandele si calon arang ya ibumu kuwi. Dadi bojoku. Ya. Nah, kok ngapusi. Oh, gak, lah apa aku mbijuki? Biasane lek wis kena wong lanangku ngapusi, tinggal kereta. Iku wong lanang liyane, beda mbek Joko Baula. Tenan. Temen lho ya. Iya. Ngamar aku. Iya. Tresno aku. Iya. Ah, suaramu lho. Duh. Ya apa? Ngene lho Kakang Baula ya. Sakjane aku ra tega lho ditokno iki. Duh, aku kan pengen neru sebagai calon mantu kan kudu ngerteni bisa. Oh, pengin ngerti. Iya sih. Dadi gak duwe ning pikiran reno-reno. Lah apa musuh mara tuwa, calon mara tuwa lho. Engko ben diajari ngono. Oh. Ngene Kang Baula ya. Biang iku iso sekti, ya nyantet wong, nenung wong iku mesti mati. Piandele ku gak baen-baen lho Kakang Baula. Apa piandele? Jeneng iku Iluduni. Kitab Iluduni. Yo. Biang lek kadung maca iku, terus ana wong sing kurang ajar karo biang, ora suwi mesti mati. Lah, wujude kitab Iluduni iki ning ndi? Lah kok ate takon wujude barang kan aku wis kondo. Ya aku kepengin ro wujude ya apa, ngono lho. Heeh. Dadi ben gak ngomong tok. Iya. Cukupno. Iya. Enak ya. Cok. Apik ta wujude? Apik. Heeh. Sik kene ndelok aku. Lho, Delok tok. Lihat boleh pegang jangan. maksude kepengin ro ya apa sih kitab Iluduni iku ngono lho. Kene tak gawe. Ojo. Lah apa? Aku gak mbok lamar lek mbok gawa. Lho, ngene lho. Lek kitab Iluduni iki mbok kena nang nggon aku, kon pasti tak lamar, ngono lho. Langsung. Dilamar temen ya. Iya, gelem ta gak? Iya gelem dilamar wong cinta kok. Nek gak gelem aku. Ojo kadung cinta. Nah, Ya wis. ini ya. Heeh. Apik ya. Apik. Sik. Nanti banyak. Kakak. Ngapa kowe ndelok wae? Biang, Ngapa? lek jenenge anak lek duwe kaluputan nak biasa ya biang.
Ya ndelok lupute biasa. Biang, Apa? aku iki mau ketemu karo Kakang Joko Baula. Terus Terus takon piandele sampean to Biang? Tak kandhani. kowe kok lancang? Lah arep dilamar aku Biang. Buktine ngopo? Ya pokok lek kitab iludune iku digawa karo dhek aku bakal dilamar. Lho kok lancang kowe? Piye ngene iki? Piandele biang. Biang yen ora deket karo iloduni akeh matine biang. Terus ya apa Biang aku kadung Kowe dadi murka karo biang. Ayo ditututi rada ayo. Joko Baula tak kongkon. Joko Baula. Piye, Nger? Sak menika kula semerap napa piandeli si calon arang Bapak. Piandele kang minangka pengapesane si calon arang wis mbok gawa. Sampun Bapak, namine kitab iluduni. Kitab iluduni sing iku dadi daya kasektene calon arang. Nggih, Endi Nger pewujudane? niki Bapak. Yen kaya mengkene calon arang kowe bakal sena ing bumi kene. Ayo. Ora calon arang kok kaya gupuh-gupuh anggonmu mlaku tumuju ana ing Depok. Kate njaluk kitab iloduni. Kitab ilodune arep mbok jaluk. Iku lek tak wulungno. Tak peksa. Yen kowe maksa ya. Calon arang. Wis saiki wis lumpuh. Wis ora duweni daya. Ayo, piye karepmu? Tobat, aku warasno njaluk tolong. Kowe gelem tobat? Tobat, Tobat temen? teman. Nek kowe gelem janji tobat, kowe bakal tak wenehi waluya jati ing wuni. Janji gelem? Janji. Yen kowe setya tuhu janji bakal tobat, asale waras balik waras. Pasrah anakku. Calon arang, Ya, wong urip nggo donya ora iso duweni sifat sing kaya ngono. Kowe kudune aweh pitulungan marang sakpadha padamu ning kowe duweni sifat sirik marang sakpadha padamu. Kliru ya calon arang. Sadar kowe. sadar. Anakmu mbok pasrahno aku. Tak jawabno ambek putraku ya iki si Joko Baula. Seneng kowe. Senang. Nek wis kaya ngene terus karepmu piye? Iki nek wis dirapekno ditangatno ludruk. Budi Wijaya.